Yo. Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan. Gandeng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan. Wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Merga aku bakal duwe gawe mantu. Wondene sing bakal tak dadekke manten, ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Niwangsung mono mati rikana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Anakku nggir bocah bagus Setyaka. Padha raja sapraptamu saka ing ngasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama nggir. Wi Rama tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa gawe gedhening atinipun Rama ran wat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Ya mung rada gumun dene sowan moning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stija Bamana Rakasura. Ih, kasinggihan mekaten Rama Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah mung kemeng pambekti kula kunjuk. Iya, Setija tak tampa. Ora liwat pangestunipun Rama Tampanana, kula pun dinggo jimat paripe dayananing kasantosan. Hanggir Setyaka katuran karaharjan. Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman. Ih, kula tampi nggih. Hanggir Setija katuran karaharjan. Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman. Ih, kula tampi. Nggir ingkang wong Widara Kandhang ngaturaken karaharjan. Ih, Wapati Udawa wilujeng Hanggir Setija katuran karaharjan. Wapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk wa. Ih, kula tampi. Setyaka. Ana parigawe apa kulup? Mara gage matur marang Pun Rama. Teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna. Ih, wale-wale menapa Rama? Estrinipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Stija Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembaku anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama. Kosek to. Rembug sing kepiye? Kawuningan Rama. Estrinipun ingkang putra Setyaka menika sampun ngancik dewasa. Mongko rencang-rencang sakbaraan kula menika sampun nambut siraning akrami. Mila sawanipun ingkang putra Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking Maduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Setyaka kula wonten timbalaning adawuh. Netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewe. Sira bakal dhaup kelawan sapa nggih? Yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita. Marta gage matura, wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu? Nggih, wale-wale menapa Rama? Lumaing bumi kureping langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi. Boten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati. Atmajanipun Paman Madukara. Mlingking saking menika Rama, sowan kula Paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih. Dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati. Mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas. Rama Prabu, kosek to. Setyaka, kula wonten timbalan. Apa sira ora ngarepi pawarta ing nyambut tombok bakul sinambi wara pawarta binandhunging Karna?
yen to kadangmu ya kuwi Janakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati ya ki atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi si Antasena apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Janakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Janakawati Setyaka ngreksa marang kalandraning pun Rama ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Darawati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhawuh karo Janakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta kesediane anakku lanang Setyaka amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Janakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Darawati Setyaka manggahang guru sumbar lindhu bumi gonjeng kumalu dokuntur ketuk lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Lunamit pasang Kalimantabi dina bina ing ladune dumawaing tawang tuwang Rama kula ingkang putra pun Setija Bamanara Kasura ingkang munjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Setija darbi atur apa ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Janakawati lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Darawati mugi sakmangke anggenakna pangmaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Janakawati lan Antasena kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Janakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka Duh Rama Prabu menapa mboten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka putra Narendragung Binathara ing atasipun namung badhe kepengin dhawuh kaliyan satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayogyani miwah paduka mboten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Narendra Darawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narendra ingkang mboten tresna dhateng kulawarganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhawuh kaliyan pun Yayi Janakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena menawi tetelu mekaten saged kula westani bilih paduka Kanjeng Rama menika mban cindhe mban ciladan menawi para Pandhawa tansah paduka mban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun mban ciladan menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama Tio Bathara jagat pangestu karo Setija wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana dene kula wantunku molancang matur ing kados mekaten ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningaling wong atuwamu ya to dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tembungan anak polah bapa kudu kepradah monggo Setyaka duwe gayuhan dhawuh lawan Janakawati yen to pancen kaya mengkono Setija pun Rama ora bakal kabotan pancen kudu aku ndhawuhake atmajaku yen to kateman aku ora bisa ndhawuhake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula Dimas Setyaka kula wonten paring dawuh Ka Mas Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamothaipun ingkang putra dandana cara pinanganten Setyaka ndak irit sowan nono ing kasatyan Madukara tak tembunge Janakawati ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa ayo nderekno budal ingsun kelawan Atmajaku Setyaka apa dene Setija pramteng jabaning rangkah sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken Setija Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken Rama monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati
Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung strotam toh nirbaya wikara rasa dadakan bebangal ayo kowe apa aku sing tekaning pat wah mati kowe wah Cencaki ya Durmagati ora usah melu maju ya malah tekaning pati combong umuk adiguna
Ngembe kalau muncul kebalat kowe. Arep wong kaya ngene iki gililusi jalmotan kena kini lho. Yo ngejawab apa? Antem jebol jajamu Diwano. Op. Wedal. Ngawur. Pejah kula man. Kula semanggaaken. Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggi kalian Setyaki. Kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa, kula nengen dhewe melu nengen. Sajae ora gelem disimpangi. Sencaki pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Sencaki ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tambah rusa. Tangane kepelane saya antep. Kula semanggaken man. Satama ya kalah, pengestunipun kawon, Pak. Diajar kali Sencaki kula semanggaken. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik. Hah? Ketemu cilik wae jagi babodi. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa ta cilik apa cilik sini? Betapa aja jadi. Oga jawab dings. Kabar aja. Bu. Kebetulan ada selebete. Ngono ta. Udah nol macam beli. Ada datang eh. Ada datang. Weh, kayak muni radong kok cetha. Kenapa ya tak apa. Tak rusak apa? Cangkeme rusak kabeh. Ada apa? Itu cangkeme rusak untune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol man. Berdebat iki kabar iki. Kata bahaya dia tu. Oh kabar dia. Oh di. Putih kaya kok untune do protol man. Untune do protol. Kabar dia lah. Kabar dah. Bersih kan? Bersih. Apa? Bersih kan? Ada mandi nanti. Untuk dia kotor bersih. Untuk dia protol mula rasane perih kan? Lah piye sapa sing arwani karo Setyaki? Watak. Citraksi. Keman. Arep maju perang po? Ngomong suwe sapa? Sencaki ngadang dalaning Kurawa. Wah. Keparat Sencaki. Gugu karepe dhewe. Nek Kurawa liliyane iso dikakaco anu kalake. Ning Sencaki nek ketemu Rara Den Arya Citraksi ketemu babu anu batunya maju aja kok kian omong nek iso ngalahke Sencaki kowe njaluk apa tak turuti siap man Sencaki kula apa potange kuandane kula sempal babu meneh baune man mangkat to Sencaki mati tenang aku Jajaya matra imbang nyen padha Sencaki dasar Pranyata Citraksi iki
dudu. Iya dasar kekeporannya to. Arep ngopo tekan kene? Lho gelet apa jajan? Koe apa aku sing bakal tekaning pati. Citraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus ditonton biaya akeh. Mongko kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek engko gelut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ya. Ayo. Lah terus Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sencaki, wis nek ngono, wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi, kowe penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, salam budaya. Kok meng sedilit ya? Piye Sencaki mati? Oh, ora wangun. Lho kok ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesaniki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do mbedhek Citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sencaki. Sencaki ngomong kali kula, Citraksi, nek iki menang kowe, engko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngetokake kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, nggak ta? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Man. Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane mbasmu. Lho. Aja nesu, Man. Aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus diunekke rumung suwe. Nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Meng mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang, yo mulih rasa nonton wayang-wayang apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten. Paling penane ku ngoten niku. Kita mundura. Wangun. Ning ra wangun. Paling penane ku ngoten niku. Mundur nang gleleng. Kita. Wangun ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng kok, Mas. Ra duwe kalah ning gleleng niku urip paling penane niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron diase Citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu? Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumada, meng nang ngeblek riki-niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepate ora mbaji. Lho, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng, Paman.
Citraksa kasimbian. Kowe minggat kono marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ya. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le. Wah. Anakku lanang Gatot. Wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antarja. Wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Inggih, Rama, nadyan Kang Putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa, Rama? Ngertiya. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, ya. Gadah damel mantu, Rama, ya pancen mengkono. Rembug wis dadi kencan semayan ya wis dadi mungkari tempuking gawe dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati manten wedok saka Madukara. Menawi ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngertiya. Dina iki aku arep ndhawuhke wong koclok. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan. Gandeng Gatotkaca, kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu wondene sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri Sangga Pirango Renangka kinempet kambedha sang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Oh, wah, ngopo malah mecicil. Kosek, Pak. Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Monggo aku rumangsani aku wong ras roga-roga ora iso basa, aku ora iso ndodho. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal mladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae. Jomblo ya apa dhewe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe mareming wong tuwa, saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem, anake Jlamprung si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong nambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh aja ngaku anake Werkudara.
Lah iki ngene iki sampean sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane perkudonan nek iso anake mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerang. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggali si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo si Adi kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbakmu ndak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caidan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas-klempus nyumuti udut. Udut ra njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi ki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesrimpeting laku, ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakake gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jelamprong. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nek di bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem tak anggap anak. Nek ora gelem minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, ning aja manggon ning Jodipati, ngono minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ngono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, rak ngono anakku. Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Dias-des iki sine utek nek nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki sejane bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerempet. Sok ngendikane iki sok-sok kadang marai geli, marai guyu. Nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Gadot wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak Nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhawuhake anake wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai suwal kula dherekaken. Inggih, Rama Kyai monggo kula dherekaken. Ayo, dandan. Manten lanang. Ya, ngene wae, dandan. Nganggo klupuk. Ata, asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk.
Wah, kono ngau kluplo. Ukurane ndasmu pira? Wah, iki jan. Aja guyu ndak mengguk ya. Ya Bang, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas kene dandan manten ku tekan kono ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus, tak ombyong Antasena. Mboten dangu malih tempu ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahi. Ndika pun kencan semayan kaliyan Kang Raka ing Jodipati. Ingkang Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjen ajeng ndhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadon rengu anten apa niku bilih sampun dangu. Mau meneng kono ora gelem nembang. Bareng saiki wis rampung gara-gara genengan dhewe. Aku meng ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryane iki ya iso katon rengu. Kowe senengane protes ora? Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara wonten menapa? Kakang Semar. Kula ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan kelawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhawuhake atmajaku Si Antasena kelawan Janakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik meraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar iki dayaning apa lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang Nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget, menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun, Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhawuhake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena, Ndara. Nyatlangeneng kalanggihan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem solo tetahan padang kasor lan pajaring purnameng gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos sami pangripura sami Balacana kasaru praptaning temanten saking negaring Astina karya cingak nenggih Raden Janaka. Kula ingkang sowan paman. Koko Prabu Bapa Pramandurna ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka aku sing mrapta ning Madukara. Oh ya, Janaka aku sing mrapta ning Madukara, Nger. Inggih paman, kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku cah bagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara. Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandra Kumara. Ingkang gandrung lawan atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi Welasa kelawan atmajaku ya atmajamu dhewe Lesmana Mandra Kumara.
Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janaka mati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggon mundhapake Janaka mati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi Wutu Krasana Mandra kemarin bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Ora Bundarawati ya Yayi aku ing mrapta wonten menapa teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni karo majamu Janakawati mula gandeng aku kuwi wong tuwane Setyaka yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngapa banger bacen asmaning Nata Ndarawati mula Yayi perkara Werkudara mengko gampang aku ing bakal rembug. Ning sing wigati aku larapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati, Arjuna. Kakang Mas Jodimati yo aku sing tekan kene Janaka nglarapaken dhateng pun Antasena panjen jumbuh kelawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe nedya bebesanan ya kowe ngrabekke anakku Antasena karo Janakawati prabdaku ning papan kene bakal nagih janji apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal teko ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas kula terus meneh sawetawis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka. Yen nganti kok ora ndhawuhake anakmu karo si Lesmana Mandra Kumara, apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandra Prabu Baladewa? Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Nggen? Nek nganti Lesmana wae putuku gagar wigar ngene dawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening Yayi anak Prabu Duryudana. Arjuna sawangan pun Kakang si Adi karo pun Kakang ku ora bisa dipisahake wis pantes lamun si Adi bebesanan karo pun Kakang anakku Setyaka tampanana dawuh karo Janakawati wah jlamprung ora mencla-mencle gunemamu aduh Kakang Mas kula mboten saged nengahi perkawis menika sedaya sami awratipun Bapa Durna menika pepundhen kula Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula monggo nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi Kakang Mas wah Janaka ngenggonana marang jiwaning satriya kowe satriyaning jagat mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepethe ndak ngisen-isenke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu.
iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan namung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi apik-apik legane atiku. Terus nek yo. Kawon wa Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Oh, piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun boten napa-napa. Lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati. Niku rak wau. Sanikipun boten dasare kula nyawang Janakawati jebul boten srek. Lho. Ora srek piye? Nggih, pokoke mboten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngene iki piye? Iki piye? Oh, ya wis Ger. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah apik malah becik. Sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng cep tamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, Lesmana aja kuwatir. Meh nyaketi gegayuhan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsamu sing saiki ora enteng ning abot. Lho. Mangsa kula lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka. Oh nggih, istanaken dawuh Rama. Kakang Setyaka piye? Sisihna rasa pasduluran. Neng kene iki sayembara. Kowe kan aku kudu dadi mungsuh. Sapa yang menang ngukup Dewi Janakawati? Wis, nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati, kukupen. Aku jane ora niat rabi karo bapak dipeksa. Loh, yang ngono apa ilang kasatriyaning Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan. Ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki. Larak ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Janakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Janakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning neng apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene Cah Bagus.
Antasena. Kowe lah. Kok elok? Ayo, Matno Sastra Jendrawati Dijaya Kayajan ayo. Petruk eneng apa? Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kaliyan Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep. Terus apa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedakan iki ampuh ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing Sampeyan iki ya katute kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati Bu ngonten kula saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo, amuk Antasena. Wah! Ora apa-apa. Wis. Jar kowe. Wis. Ayo, amuk. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna. Nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka, mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Sigra den pendet saking mestakaning Dyang Setyaka. Kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg. Mundhak suda karo sanmu asat kringetmu. Sewu Kang. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ra iso obah. Aku ra iso obah. Kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake pangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa Yayi? Munduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya.
arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Rantu padake bandar utuk ora. Priwon iki pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lelampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adhau. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning Aja Janakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku. Petro, non. Bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ra iso. Hus. Timbali kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama, kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sakcukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot. Pripun? Aku kon manjing taman. Pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trima Janakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Syukur den nderek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun nglampahan dhawuh kali Dewi Janakawati. Muga-muga lelampahan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggalo cinaketna jodhonipun, cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang rat suh brasta kaping ulah Darmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggih Ndara.